Matursun kepada beliau Bapak Bambang yang telah memberikan wejangan untuk kedua mempelai yang berbahagia dan melanjutkan rangkaian acara selanjutnya yaitu atur tampi dan juga doa dari keluarga besar mempelai putri atau dari keluarga besar Bapak Edi Purnomo yang akan diwakilkan oleh beliau yang terhormat Bapak Ustadz Yusuf. Kepada beliau yang terhormat Bapak Ustadz Yusuf saya persilakan sumonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man rahiba an sunnati falaysa minni amma ba'du. Dumateng para alim ulama, para kiai ingkang kula mulyakaken lan kula tenggo-tenggo fatwa saha nasihatipun dumateng para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, khususipun rombongan saking Sumenep Lor, Sragi sak rombonganipun sugeng pinarak lan sugeng rawuh. Wonten ing kesempatan menika monggo kita sepindah muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat wa hidayah beserta inayahipun dumateng kita sedaya. Sehingga alhamdulillah wonten ing siang menika kita saged kumpul, saged hadir wonten ing acara resepsi pernikahanipun Saudara Teguh sapa? Teguh Suharjo kalayan Mbak Putri Nur Oktavia kanthi lancar mboten wonten alangan sunggal punapa. Selawat ugi salam mugi katur dumateng baginda Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita tunggu-tunggu sahabatipun. Mugi-mugi kita ingkang hadir wonten majelis menika benjang pikantuk sahabatipun Kanjeng Nabi. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, para tamu undangan khususipun mempelai kedua ingkang kawula hormati. Dan mriki mewakili Sohibul Hajah nggih menika Bapak Edi Purnomo lan Ibu Eli Solihah sepindah muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih punapa ingkang dados rencana lan cita-citanipun nggih menika ngwontenaken prosesi acara resepsi pernikahan putranipun yang namanya Putri Nur Oktavia kalayan Teguh Suharjo. Alhamdulillah terlaksana kanthi lancar, sukses, mboten wonten alangan setunggal punapa. Lan ugi mengucapkan terima kasih dumateng sedaya tamu undangan khususipun rombongan saking Sumenep Lor ingkang sampun hadir wonten ing menika majelis. Mugi-mugi lampah sedaya hadirin wal hadirat tercatat amal ingkang sae, amal ingkang pikantuk ganjaran lan mugi-mugi klebet hatisipun Kanjeng Nabi nggih menika idkhal surur fi qalbil mukminin ibadah, gawe bagus gawe senang karo kanca mukmin nggih menika dados ibadah. Termasuk hadiripun para bapak, para ibu menika gawe senang dumateng Sohibul Hajah nggih menika Bapak Edi Purnomo lan Ibu Eli Solihah. Salajengipun wau saking mempelai putra
saking keluarga Bapak Sudoko lan Ibu Waryona sampun masrahaken ingkang lewat Bapak Bambang. Bapak Bambang wau sampun makili saking keluarga mempelai putra. Inggih menika Bapak Sudoko masrahaken ingkang putra ingkang nami Teguh Suharjo. Kaula mewakili Sohibul Hajah Bapak Edi Purnomo lan Ibu Eli Soleh menerima kanthi bungai penggalih, menerima kanthi asta kalih, asta sekawan, astane Ibu Soleh lan astane Ibu Bambang lan ugi astane Mbak Putri. Berarti 6 asta nggih. Muga-muga Mas Teguh Suharjo wonten ing mriki cedhak kidul Wonobringgo menawi kerasan ten mriki nggih monggo, menawi mboten kerasan nggih monggo. Dik Putri badhe dipeta ten pundi saking keluarga masrahaken, sebab setelah menikah seorang putri utawa seorang istri kedah nderek manut datang suami mun betah teng mriki nggih ten mriki betah ten Sumbep Lor ya teng Sumbep Lor, betah ten Jakarta ya ten Jakarta. Mangke terselah lare mawon enake ten pundi siang sepah namung ndongaaken ingkang sae. Salajengipun hadiripun para bapak, para ibu sedaya mboten sanes nyuwun ziyadatul doa, nyuwun tambah doa restu dumateng para bapak, para ibu, mugi-mugi lare kawula samangke sageta membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini hatal akhirah. Amin amin ya robbal alamin. Samangke menawi dipun ingkang dipun paringi putra utawi putri, muga-muga dadosna putra lan putri ingkang saleh lan salehah berguna nusa dan bangsa khususnya agama. Amin amin ya robbal alamin. Salajengipun Sohibul Hajah Bapak Edi Purnomo lan Eli Solehah mohon maaf ingkang sakatha-kathahipun mbok menawi anggenipun wontenaken acara wonten ing siang menika kathah kekiranganipun baik penyambutan papan panggenan. Niki papan panggenane kirang muat nggih. Sebabe mboten ngerti nek saking Sumbep Lor niku badhe teka semono akeh. Sehingga Mbak Sohibul Hajat kekurangan kursi ana sing lenggah nang ngisor wit-witan, ana sing nang pundi. Saking keluarga sampun berusaha semaksimal supados saged menyambut para tamu saged meriah lan lancar, namung mengaten ingkang saged dipun sampaikan datang Sohibul Hajat. Mula sepindah malih keluarga nyuwun maaf ingkang sakadang-kadangipun. Lan salajengipun ugi keluarga mengucapkan mohon maaf malih mbok bilih para tangga teparo terganggu atas aktivitas utawi terganggu atas suara sound system lan suara diesel. Sepindah maluki mohon maaf ingkang sakadangipun. Lan ugi kawula ndongaaken dumateng para hadirin usih tamu undangan mbok menawi samangke acara rampung purna wangsul sageta selamat sedoyanipun dugi griyanipun masing-masing. Amin amin ya robbal alamin. Dene kawula pribadi mewakili Sohibul Hajah atas sedaya kekirangan mohon maaf ingkang kathah. Lan kula tutup nggih kali doa. Mau sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu sayyidina ashabi sayyidina rasul asmain. Alhamdulillah bi alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yafi mazidah ya rabbana alhamdu kama yanbaghi jalalika wa wajhika wa azim sultanik. Allahumma ij'al hadzal arusain wa zawjatihima wadata wa rahmah wa barik lahum fi umrihima wa rizqihima wa aqdihima wa alih bainahuma kama alafta baina adama wa hawa
wa alihi bain makama alafta bain sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadja kubra wa sayyidina zawjati Allahumma wafiqhuma li ta'atika wa ta'ati rasulika warzuqhuma waladan sholihan yad'u lahuma Allahumma arzuqhuma wa iyyahuma al-afiyah wa salamah wal mu'afah ad-daimah wal istiqamah wa barakah fi rizqi wal umri wal istiqamah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, baik matur nuwun kepada beliau Bapak Ustadz Yusuf yang telah memberikan wajangan doa untuk kedua mempelai yang berbahagia. Melanjutkan rangkaian acara selanjutnya yaitu foto keluarga yang mungkin bisa dimulai dari keluarga besar mempelai putra terlebih dahulu. Monggo, dari keluarga besar mempelai putra, dari keluarga besar yang saya hormati Bapak Sudoko dari Sumup Lor Seragi, dari Pak Ade Bule, Emak Om Siwa, Adik Pak Le untuk bisa melangsungkan foto terhadap kedua mempelai yang berbahagia. Mungkin foto keluarga bisa berlangsung secara otomatis saja pada kesempatan sore yang berbahagia ini. Sembari dihibur kembali bareng teman-teman Gandes Ayu Entertainment pada kesempatan sore hari ini. Sembari menemani foto keluarga, mungkin lanjut di season kedua juga bintang tamu cantik di urut nomor pertama. Hadir menemani Anda semuanya siapa Desi cantik Yulia Cintini. Keda saya hadir untuk Anda.